Indonesia. Wewes lali oma ora uli-ulia senengane dolan ning karaokean ngendeni penyanyi ora cukup siji jagalane botol pelahe koyo wong tolol. Megantara iki yo wis ngenteni ora popo ora bakal diseneni penting kowe jujur janji rambaleni gendang mapan turu sesuk iso senam pagi aku wis nate kondo awakmu ojo terusan begitu sumpah ho janji karo atimu siji loro telu mangku pura ning karaoke dengan buku sampai munggah ning Semeru mangku pura duduk pegawean luwih penting mikir masa depanmu. Megantara Indonesia. Bali ning oma bojomu wis ngenteni ora popo ora bakal diseneni penting kowe jujur janji rambaleni gendang mapan turu sesuk isuk senam pagi. Ayo cak hajar cak Kita goyang rame-rame ya mas. Oke, yang semangat tentunya baik yang di depan yang di belakang. Bersama Megantara Indonesia, si Mangku Ferel saiki. Oke, kita lanjut bergoyang dulu. Asik cak, ayo cak. Aku wis nate kondo awakmu ojo terusan begitu sumpah ho janji karo atimu siji loro telu aku kural ning karaokean buku sampai munggah ning Semeru aku pural duduk pegawean luwih penting mikir masa depanmu. Aku pural ning karaokean buku sampai munggah ning Semeru aku pural duduk pegawean luwih penting mikir masa depanmu. Luwih penting mikir masa depanmu. Luwih penting mikir masa depanmu. Megantara Indonesia lewat Mangku Ferel.